Kowe iki mungsu apa kanca? Cerah kene iki dinggondole kok malah dikandani. Nek nang kene iki karepmu piye, Bagong? Nang kula dicutuki ndase. Sembetrone ndi? Pisan ngoten mboten apa-apa. Cuk, ping pindho niku wis kaya vertigo niku. Napa-napa malik, sing ora malik ming gambar duit. Vertigo kok ora malik kabeh. Kula kandhani. Bagong titenono. Nggih rampung masalah iki. Kepruki watu ndasmu. Waduh. Ora tak melu riki weh. Ndak ngrekoso uripe. Sembodro. Ngopo? Sri Kandi. Ngopo? Sri Kandi kok ora boso. Boso iki apaku? Wis dudu apaku kok ndak boso iki apa? Kowe rak garwaku. Rak mau. Ning bareng sampeyan iku nutuki, kalau si Abimanyu nyemplung karo Abimanyu kok ora sudi duwe bojo sing galak mah. Ya Kang Mbok ya. Iya. Aku ya moh duwe bojo galak. Ya wis ben. Iki ngopo iki, Gong? Duwe bojo sing galak. Ya wis ben. Sing ngomongane senak. Iki masalahe kono kok kowe nyanyi barang iki ngopo ora. Untune dikawati. Ah ya wis ben. Yen ngono kuwi wis pisah karo Janaka. Pisah ya ora apa-apa. Pisah ya ora apa-apa. Mung mergo pendhita tuwek keklek. Wis mambu lemah. Teko kowe ngrebut bojone Janaka ora mbok balikke. Tak gawe sungsang bawono balik kayangan Widara payung kene gaglak limpam. Lumang Agung. Mugi ngayomara marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Kakang Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sesembahan kula. Kakang Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Ing rayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Dwarawati. Ya jagat maestu kula wayah Bathara jagat nun inggih Yai. Sakalangkung bombong rawuh sing manangku ning ora kang Dwarawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Asung masganipun Maduka Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong rawuh sing manah. Namung kemareng kula ingkang ngroko ngaturaken pudya pangestawanipun ing ngroko kunjuk ngersa Maduka Yai Prabu ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kakang Prabu Dwarawati kawula nonton menika Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Dwarawati dinten sak mangke menika Yai Prabu ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katulo. Kresna kakangku. Dimas kadhangipun Kakang Prabu Dara ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggu mlenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta, Dimas Jodiwati. Semanten ugi kula Kakang Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Kakang Prabu Dwarawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pundinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kakang Prabu Dwarawati. Dimas Arjuna iya. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Dwarawati dina samengko iki Yayi. Nadan kula kok ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar ora liwat. Pangestunipun Kakang kebat Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan Kakang Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Yayi mekula sedewa. Saestu ndadosaken gugup gagap guragapan. Rawuh sing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta Kakang Prabu krana rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Dwarawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun mugi sak mangke keparang ambabarana ingkang sejati wigatosipun menapa tuwin menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaran ing Dwarawati menapa dene nayaka ing Dwaraka atur nawala dhateng ing rayi ing Ngamarta
saestu kluna tiyang rakit Arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Yayi kadang kula Yayi. Nadya nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Kadidene kejegurkan Bukit Sari kelepaning samudra madu manipun ing Raka Indrawati. Dewi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning ngaprajan mekaten menika kala wau mboten sak tepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Indrawati sabab sampun marambah makaping kaping anggen kula suwun wonten negari Ngamarta. Pangraosipun ing Raka Indrawati tanpa prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken menawi paduka Yayi Prabu partedhak wonten ing Praja Ndaraka sakula warga ing Ngamarta icalna jiga kelawan pakewu Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengko kados dene Ngamarta Yayi. Matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumunten saklajengipun keparang kula cumadhong dawuh Koko Prabu. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi keparang kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Tumunten kula dherekaken manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ngamarta Koko Prabu sesembahan kula. Nuwun sewu. Sareng kula midhanget pangandikanipun Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau. Estunipun sampun kawit kala wau anggen kula badhe munjuk atur resa paduka Yayi namung gandheng Yayi Prabu dereng kepareng medhar pangandikan. Tumunten ingkang Raka Angrantu sabda tama nalindra ing Ngamarta. Malah sak mangke paduka sampun paring dawuh ing mekaten estunipun malem-malem menapa Yayi sawanipun ing Raka Indrawati sepisan niat tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika dados kewajibanipun ing Raka Indrawati namung emanipun sasampunipun ingkang Raka tumunten ngancik Utagara negari ing Ngamarta radi gumun raosing manah dene negari Ngamarta kados koncatan yoni. Mongko nyatanipun deng wonten masyawakan agung nanging negaring Marto katingal peteng dedet menika wonten parik damel menopo tuwin wonten perkawis menopo Yayi malah ingkang Raka Indrawati itu munten kula nyadong dawuh pengendikanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu jimat semban kula wale-wale menopo istunipun nadyan kula sampun kula singetaken ewadene mboten nama mokal menawi paduka sumerep dateng kawontenan negari Ngamarta Koko Prabu apan keporo saestu negari Ngamarta redeng wonten lelampahan ingkang adamel peteng dedet kawontenanipun praja mawah mboten ngemongaken praja ing Ngamarta klebet manahipun ingkang rayi ing Ngamarta pun Puntadewa semanten ugi krana kodeng sotaning manah kula paran ingkang kedah kula lampahi wonten menapa Yayi negari Ngamarta menapa Koko Prabu mboten ngawuningani dhateng sagung para kawula dasih sampun wonten setunggal candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati utawi negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kados nampi bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Ngamarta kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawaken brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpun supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih sinten ing kedah paring pepadhang tumraping negari ing Ngamarta malah sak mangke kepasang yogya katujuh winginu rawuh paduka mboten mantra-mantra rawuh ing Koko Prabu Ndarawati kadidene tumedhak ing Sanghyang Bathara Wisnu ingkang badhe andhum kabagyan tumraping negari Ngamarta. Duh Koko Prabu gandeng sak mangke paduka sampun keparang rawuh wonten praja Ngamarta dinten sak mangke malah borong kula pasraken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati babakan padhang lan botenipun kamontenan negari Ngamarta Koko Prabu wilatala jagat pasisan ngubur wayah tur jagat sampun wonten setunggal candra tang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welak ing Jawata kasinggihan mekaten Koko Prabu kresna kakangku Werkudara piye? Wis watara suwe. Nggonku matur karo mbarep kakangku supaya atur nawala marang Kresna kakangku sing wigati. Supaya kowe melu urun penemu. Supaya sak mengko negara Ngamarta enggal birat saka penandang ya kuwi bebendu ing tumanduk marang para kawula. Mula gandheng
Pandhawa kuwi bebasan. Ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah aren karo Kresna kakangku. Tur meneh Kresna minangka dadi suwing para kadang Pandhawa, Kresna kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Imbane Pandhawa kuwi Kreta lan jarane Kresna sing dadi kusire. Monggo Kreta lan jarane dina samengko nedeng ora gelem lumaku. Moro kaki dandanono supaya rancak laku ning rudo pemerintahan negara ing Amarta Kresna kakangku. Jagat wasisaniku Bathara Wayah Putra jagat ngono Werkudara. Yo yo Yayi, nadyan tak silakono tanpa guna. Nuwun sewu Yayi. Menapa paring ing kraka Indrawati tumunten kula munjuk atur sapa paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Kula sumanggaaken Koko Prabu dene atur kula menika kala wau mujutaken satunggiling pandangan dhateng Yayi Prabu ing Ngamarta supados sak mangke paduka Yayi Prabu waloka dhateng kraka Indrawati. Babakan perkawis menopo Koko Prabu kula nuwun sewu. Sak derengipun bebendu ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin pagebluk ingkang tumama wonten Raja Ngamarta menika kala wau menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh tuwin wonten lampahan ngedap-edap ingkang tumados wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu, jerih kelawan dukaning Koko Prabu menawi kula kedah matur waloka dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu kula nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang rakon namung badhe nyuwun pirsa. Kula mboten badhe paring dedukan dhateng paduka Yayi Prabu ing Amarta. Jer paduka menika nalindra. Ing Amarta ingkang ngasta kendha kencenging pernatan raja ing Amarta. Menawi tetila mekaten ingkang rayi nedya waloka. Estunipun sampun wonten tigang candra etang klenganing go dinten sak mangke menika. Wonten lampahaning ingkang edap-edapi mboten sanes kejawi namung pustaka Jamus Nyang Jimat kelima sada. Pusaka Ngamarta murca saka pagedongan pusaka. Koko Prabu, sak murcanipun pusaka tumunten negari Ngamarta kedawan welak ing Jawata, kedawan pagebluk ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Wekasan kathah sanggaring para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya jagat wasisaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok dadi ora matur karo pun Kakang nyonten lakon ingkang kaya mangkene. Pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada murca saka pagedongan pusaka. Mongko wis ndungkap telung candra itung lungganing dina samengko iki. Wah. Nadyan aku ora diparingi dawuh karo mbarep. Upama aku diparingi dawuh karo mbarep, mesti wae aku diutus goleki, ora bakal wegah. Mula gandeng dina samengko mbarep kakangku wis bloko. Yen to pustaka Jamus Klima Sada ilang, babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku. Yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka Jamus saiki mapan menyang endi, paringa dawuh aku ingkang bakal ngupaya, aku ingkang bakal goleki. Semantun ugi kula Koko Prabu, nadyan bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak. Waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Koko Prabu, babar pisan borong dateng paduka babakan pepadhanging negari Ngamarta. Yayi kula nuwun sewu. Menawi ingkang raka tumuntun kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klima Sada, kula nyuwun pangapunten kula dereng saged matur ewa semanten. Samangke wonten srana ing kedah linampahan dening para Pandhawa. Jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada, jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Akarya Loka. Menika dipun menangaken budidaya. Sinambi nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal sak mangke tertentu dewa badhe paring pepadhang. Semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun sak mangke badhe wonten wenganing Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa. Kersa maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi? Monggo. Sak mangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ingkang sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi. Mboten kitang namung sekedhap paribasan namung tigang kedheping paningal. Sesarangan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Akarya Loka supados paring pitedah wonten pundi dununging pustaka Jamus Nyang Jimat Klima Sada. Menawi kula mengkaten ingkang rai namung kantun dederek Werkudara aja keri. Yo aku sago. Semunuga Janaka. Mbangun miturut dawuhipun Kakang Yayi Koko Prabu, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kembar. Ayo kinarya genepeng Pandhawa 5 sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa. Nyuwunana marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat bebarengan kadangmu telu cacahe kelawan pun Kakang nyuwun marang panguwasaning dewa supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka Jamus Klima Sada ingkang koncat saka pagedongan pusaka iki. Nek kula sedewa mung sigra lampah semedi sangya para Pandhawa sedaya sedhakep salut juga
nutupi baban hawa sanga ning akan cipta tanah kang kepinandeng kejawiamu panguwasaning dat kang murweng dat nyuwun dhateng panguwasaning Gusti pikanto opi tuduh wonten pun dilenggahing pustaka jambes klima sada ingkang murca saka negara ing Amarta nalika semanten dereng ngantos tigang kedheping paningal dadak sakoling mangke nata Ndarawati jugaraken ingkang rayi ing Amarta Prabu Darma Kusuma dadosaken kagiat sangganing para Pandhawa wau koko Prabu kenging menopo dari ngantos purnanggen ko lampas medhi tumunten paduka jugaraken dhateng ingkang rayi ing Amarta Resna kanggo eneng apa teko dadi kuwi jugarake marang Werkudara Janaka apa dene kembar nuwun pangapunten Nyai Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring dawuh sumeneyo sawetara aku tak matur kersane Nyai Darmaji yo monggo kula nyuwun pangapunten Nyai kula sampun matur marang Mbah makamping-kamping nggih bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa mbudi daya kersa pados rono supados sak mangke alampas medine nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat buktinipun sak mangke mboten dangu kula sampun pikantuk pepadang tumraping pustaka Jamus Klima Sada menawi paduka sampun pikantuk pepadang lajeng pustaka Jamus Klima Sada sak menika wonten pundi pustaka Jamus Klima Sada nendi yen pancen percetha papane para kakek paringa dawuh hak paranane Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring dawuh Yayi kula wonten timbalan jebul pinanggihipun pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kok ical mboten kok ical tuwin mboten murca saking karsanipun Jamus Klima Sada piyambak nanging pustaka Jamus Klima Sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka Jamus Klima Sada cinidra ing Duratmaka nun ngasinggihan yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge mura gage dawa karo aku mengko aku ingkang bakal nyekel malinge padhepake ning pradata agung pradata adil negara ing Amarta supaya samengko diadili dening negara ing Amarta kusik Werkudara aku tak takon karo kowe mura gage takono yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum serono pradoto adil negara Amarta apa dihukum karo hukume Werkudara mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara yo pancen beda bedane nggon apa bedane yen Werkudara kuwi kudu adil utang brana-brana picis nyauri brana picis utang loro nyauri loro utang nyawa utang getih nyauri getih yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu. Mergo pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tok pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo, tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake peperintahan Dono Siasat Soma Beda Dono Denda. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen luput tumraping negara pinatrapan denda sabobot. Nadyan wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sakmurwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klima Sada mesti tok pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Saguh ora? Saguh. Bar kakangku paling palilah apa ora? Werkudara Gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mungkari manut. Tegese mbarep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo yen ngono aku manut. Wis saiki gagi. Kandakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora mencla-mencle guneme. Yen pancen Siadi saguh mateni supaya dadi pengantep antep ati ning pun kakang mura gage sumpao. Sumpao. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo aku sumpah. Diseksen iki blat papat segoro gunung isine ngrene wengi. Tak sumpahke ucape Werkudara maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada.
ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kula warga. Yen wani nyolong pustaka Jamus Kelima Soto tak pateni. Werkudara, apa? Sing nyolong anakmu Abimanyu, Dimas. Kresna kakangku, apa aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Kelima Soto? Ora. Pancen dawing dewa kaya mengkono. Cetha tak tampa yen pusaka Jamus Kelima Soto murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjung Anom ya si Abimanyu. Mula yayi, satria iki yen wis ngucap sepisan kudu dilakoni, yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat. Uripmu bakal di hukum dening jagat yang kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pengendikaning Dimas Werkudara, mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake. Yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Bimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku, ayo tak dereke munggah ning kayangan. Lho, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru, iki kaya apa wae? Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mengko pun kakang didakwa pun kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndak tak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlambrong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, Koko Prabu kapet jauno kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang nyumerepi dateng lelampan menika Koko Prabu. Lelampan menika sangat mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku, aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis aku mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Maten ana Abimanyu, Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa, Werkudara. Apa? Kowe nek ora mangkat aja nglakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tok sekseke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu ditecedo dening para kawula, uripmu diece dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku timbangane kawula Ngamarta ki mati kabeh mergo kena kageblok. Nyawa siji ditetek gakake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet di Mas Werkudara. Kula nuwun sewu Yayi. Upami paduka menika sungkawa, menika kula nuwun sewu sampun mboten wonten ginanipun. Jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah, ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang, mboten badhe wangsul dados sekul malih. Lampahan menika adilipun mboten dipun getuni. Tuwin agengipun dipun tangisi. Sebab kula nuwun sewu, ujaring para kaki-kaki, pranata gama samenyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggersah panggersula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tekesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun. Gusti paring pacoban menika sakmurwat kalian kekiatan titahipun Yayi. Mila samangke mbok menawi menika pacoban ingkang awrat menaping para Pandhawa namung kula nuwun sewu menawi dipun penggalih lho. Upami Abimanyu menika saestu nyidra pustaka Jamus nyang jimat Kelima Soto.
menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampahipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau, tertentu sak mangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Sak mangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon, tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados. Pandhawa saged nglampahi lelampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu, mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus yang jimat kelima sada menika mboten nama moka. Jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadai kegayuan tanpa petung menika ngadakanipun para muda ngaten menika. Inggih Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menapa wonten pangandikanipun Nyai Prabu ingkang nate paring dawuh kalian pun Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika. Gandeng Abimanyu ginadang gadang nyambung dateng sejarahipun para Pandhawa. Kula nate ngudang dateng pun Abimanyu kulup anakku bocah bagus. Lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun wolengser ke Prabun. Sira kulup ingkang bakal nggah dampar ke Prabun ning Ngastina nggir Abimanyu. Lah menika mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ngandhatosaken andudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggege mangsa gelak wanci kaselak kepengin dados nalindra. Tumunten wonten cobi-cobi nyidra pustaka Jamus Klima Sada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacen asmanipun para Pandhawa. Samenika ngaten. Eh Prabu Klaturi lenggah wonten negari Ngamarta ing langkung sekeca. Kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka. Kados pundi sak mangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi? Koko Prabu, menawi tetelo mekaten kula namung kantun dederek badhe kula pasrahaken lampahan menika dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Menkaten langkung prayogi. Kembar, kula wonten timbalan. Iye kula wonten timbalan ora, Bu. Budhana kang padha sebo ingsun kundur ngedhatun. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar kadangipun Kakang. Rama Kyai. Ikang putra pun gadhe kaca semadung dawuh wonten menapa dening patung ngawisan garing para putra. Rama Kyai ing putra pun nontor dhateng semadung dawuh. Wonten menapa dening patung ngawisan garing para wadyabala. Eneng apa Pak semengko tindake Bapak? Sajake ana wigati sing bakal digentikake karo para putra. Anakmu ngrandu gumbala Antasena nyadong dawuh. Wah, Gatot. Antarja Antasena. Wonten timbalan kadhawuh Rama Kyai, wonten timbalan kadhawuh Rama Kyai. Ana dawuhmu apa, Pak? Ora nyono babar pisan. Yen to negara Ngamarta katemahan lelakon ingkang bebangeri. Ngertia. Nalika semana aku karo mbarep kakangku, wakmu Darma Kusuma nedhenge menggali babakan negara Ngamarta nggone ketaman Pegeblug. Ora antara suwe rawuhe, Mbak Kresna kakangku. Ndak rasa kaya jumeplong menggali mbarep kakangku. Bareng Kresna rawuhane negara Ngamarta tan wurunga bakal bisa mbirat pepeteng ing tumanduk ning Praja Ngamarta. Muli. Nalika semana Kresna paring dawuh sadurunge negara Ngamarta ketaman Pegeblug. Apa ana lelakon sing edapi-dapi lelakon sing bebangeri. Puntadewa kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus yang jimat kelima sada ilang saka negara Ngamarta. Tumuli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kinan nglakoni semedi ora ketamung sedhela. Nyuwun palimarmaning dewa. Durung nganti antara suwe Pandhawa ngene nglakoni tapa, Kresna kakangku wis njugarake Puntadewa nggone nglakoni tapa. Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus Klima Sada ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh lajeng ing nyidra pustaka Jamus Klima Sada menika sinten? Kula aturi paring dawuh ingkang putra pun Gatotkaca, kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung suwunipun. Menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmangga menika kula wau. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh ingkang putra pun nontor jogi boten badhe kantun, kula ingkang badhe ngrangket Duratmangga menika kula wau. Sopo Pak malinge kok sajak nyolowadi? Kok wani-wanine nyolong pustaka Jamus jimat lima sada? Wah, Gatot. Bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara. Dheweke bloko karo aku sasat sinambreng gelap atiku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh
yen to sing nyolong pusaka dudu wong kana-kana, dudu nayaka, dudu punggawa, nanging kula warga dhewe. Kula warga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten? Gatot Rukna dawuhe bapakmu. Aku sing wis sago bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku. Aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara sago mateni. Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu Gatot. Selaminipun kula srawuh kalian adhi kula pun Abimanyu Abimanyu dereng nate itu minta ingkang kados mekaten. Kula aturi nyuwun mriksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola-bali tak kon genahke. Ning wakmu Ndarawati ora sagung genahke. Malah aku dianggep ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati. Gatot, dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilang andhok siji ditimbangane negara Ngamarta rubuh mergo kawulane padha mati ke Taman Pegeblung. Luwung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng Sosro Wirang gawe wiranging pepunden Pandhawa. Gatot, aja mbok gondeli, ikhlasno ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki. Rama Kyai, Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti tetel kasatrianku. Aja nganti aku dianggap satria sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sinthe. Gatot, kowe mangkat to yen sagung midana karo Abimanyu upama ora ora sah melu-melu. Wah, Tanjung Anom tak paranane. Kanjeng Rama Kyai wis budhal marang Tanjung Anom. Nedya midana karo adiku lanang Abimanyu, lha aku tok candhet sik, Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Si adi mikir apa? Si Wandarawati kok li tegel men mentala men ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klima Sodo. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepunden Pandhawa, klebu wong ireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye, Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku rasah mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas niti priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene, Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong iso wong gawe-gawe. Kok atiku kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang. Aku arep niti priksa karo wong ireng. Nek wong ireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik mangindra jala ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebudhek banyu bening kanan Guru Ngamarta aku sing ora trimo. Dimas areng ngopo? Are niliki sinuwun Kresna. Ya nek sinuwun Kresna tenan, nek udu ayo. Sopo sing kapitunan? Monggo bapak kaya angel dicegat, bapak kaya angel dilikke. Abimanyu wis bacut dipateni, jebul Kresnane dudu Kresna sing tenanan. Sopo sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya Dimas, iya. Lah terus wis kowe melaku he. Mun nek ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepunden Pandhawa, aku sing tanggung jawab. Aku sing ngadepi rasa kuwatir, Kang. Yo Dimas manut aku. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintunaken dewi kramaniro kanggo mitir angung kanggo mitirane ngasto aneng ngasto ong jagat wasisane ku Bathara Wayah Blora jagat wala ora nyono. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampal diblithuk.
gampang diapusi ketitik. Aku ngandhake entuk sing nyolong pustaka James Kelima Sada si Abimanyu Werkudara mongko saguh mateni Abimanyu. Lah ana ing kene iki. Ana ing kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning pati mongko sing mateni Werkudara yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe klakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal untuk ganjaran ingkang tumpuk mati kel-tikel. Oh, lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa ki jebul satriya, satriya sing bodho lho ngalungo. Satriya sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon mergo kelangan anak sing didomo-domo si Abimanyu. Mongko dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina bakal dipunjung dening Sinun Prabu Duryudana diunggahke nang pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Wah, dalah. Kaget, Pak Di. Teko nang mburine Pak Dene kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Bludus ngono ya, dasare Ngamarta iki nggone Mbak bapakku dhewe. Dadi aku nek ndi-ndi ora usah dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Gumun aku. Pak Di kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka James Kelima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adiku lanang. Iya. Mosok to? Kuwi lah. Sing dawuh Pakdi sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayangane ngendi jenenge sapa? Lho, Antarja barang. Heeh. Kon ngopo? Engko arep tak kon ngantemi wong. Kusik to, kuwi aja sok sembrono nek omong. Antar Joko kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Eh sakanane aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi no wae. Ya Kang, ya Dimas lho wis siap wonge. Kok sik ana sene kowe aja gawe deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho. Wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pak Dimau ngendi karo bapak. Nek pustaka James Kelima Sada dicolong karo Abimanyu ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean. Umume wong didhawuhi dewa ki ngerti dewane sapa, jenenge sapa, kayangane ngendi. Aduh. Lah aku ora ngerti aku lali takon. Ora takon alamat. Ora. Waduh. Ning cetha si Abimanyu, cetha, cetha Abimanyu ngene iki lho. Ning kupinge wakmu Ndarawati ngendikane dewa ngene iki, "Ong Ilahing." Kresna, Kresna. Mesthi pindho. Mesthi pindho. Kita ulun Jarwani ya Kresna, ingkang nyidra pustaka James Kelima Sada, sayekti pustaka Mboyaun Cat. Mboya, Mboya. Neng pustaka James Kelima Sada dicolong maling. Jur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku Siwon Ndarawati iki nek omong ora tau klera-kleru lho. Aku ki pingar neng toilete kleru le omong kok. Oh ya wis tuwa kok Antasena. Iya, iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono, aku terus jugar nggonku to apa? Lah dan tenan Abimanyu kok ya ndi nyolong pustaka yo arep ngopo to yo. Lah ya kuwi. Lah iya. Terus bapakmu tak sumpah, sapa sing nyolong pusaka tak pateni, aku ya omong. Yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak pateni. Lah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kae iki kerep sumpah nih ora tau dilakoni. Kerep banget sumpah kae. Tenan. Apa iya Dimas? Kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndak melu omong. Iya wis aku meneng wae. Pokoke ngene tak kon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ana dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane. Yo, yo wis manut. Kusik iki aku saya deg-degan to iki. Padha aku yo deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Abimanyu tenan, Bapa Werkudara wis mangkat neng Tanjung Anom. Iya. Bapa Janaka wis mangkat neng Tanjung Anom. Bener. Ning ki ngene lho, Dik. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampean. Lho, kusik, aja ngawur.
kok njur ngawur ngajar aku iki piye? Lah sampeyan sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora. Lho, kuwi tenan. Seksine sapa? Seksine dewa. Lah iki le angel nang kene iki. Seksine dewa ki aku dadak munggane kayangan nangoni dewa siji-siji, tak absen. Ayo kangelan to, sampeyan ora ngerti alamate dewa jenenge dewa sapa? Wis saiki ngene, jane sampeyan iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? Telu. Sapa wae? Mbok diku sapa wae? Mbok Dimul. Ayo ora ngawur lho. Kuwi nggone Waluh Suwargi ora sok dinggo. Ngawur ora. Mbok diku telu sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabumo karo Jembawati. Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka. Waduh. Nglesan Pura. Nah, Setyabumo. Setyabumo iki saka sing Nglesan Pura iki Setyabumo. Ora to ya, kowe alamate bojone kok lali. Ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan. Lah saiki si sapa Jembawati? Astana Gadamadana. Kuwi putrane Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu teluwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra tak resmi kabeh. Lah iya. Piye ngleleng kok? Ngleleng. Ayo. Guyu ki sing ratu ki wis rupan ora. Saiki ngene, nggo mbuktekne nek sampean Kresna tenan. Antasena kuwi aja edan lho. Kuwi ora percaya karo aku ngopo to? Sik to. Aku pengen mbukti nek sampean kuwi Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh. Waduh, Antasena. Senjata cakra keri. Aja manut penonton, golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Lah aja mung kulino keri. Aja sok bedheki. Lah aku ki akalku akeh banget e. Mung dibedheki. Lah aku ki sing monoton sing muni keri kuwi Antasena, goblok. Bagiran mes dudu. Ben nengke wae dolongkas mudar nengke rasakan. Nek senjata cakra ora ana, Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya? Iya, nanti. Sekar Cangkok Wijaya Mulya ki ora nate tak gawa yen to ora ana perlune, tegese ora ana wong mati ingkang durung pinanci. Oh, ngono to. Heeh. Lah saiki nek kowe sampeyan muni keri, nek sampeyan muni ora kegawa, sampeyan tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca paisan. Lho kok iso ngono? Kaca paisan iki mapane ning jero kulit jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menyuro sok tok tonton kae lho. Mungsu-mungsu sapa jan apa? Menika penemban. Coba tak tontoni. Nah, ngono kae nonton kaca paisan. Kaca paisan iki nggo nonton lakon sing durung kelakon, lakon sing wis kelakon ning sampean ora ngerti iso ditonton ning kaca paisan. Antasena nyong samangan. Iki lho kaca paisan. Deloken. Iki deloken mantengno nganggo permana jati. Mantengane nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik, tontone. Oh, waduh, lah saiki malah ketok ngono kok. Bela. Wong, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Iki lho kaca paisan gambar jagat ndindi ketok iki. Sampeyan ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Dar ayo. Yang Durna. Piye Kang? Wis ketok Dimas ngandel ora? Aku wis omong ket mau to. Aku kok cubri ya. Kanjeng Eyang kok saged-sagedipun panjenengan mimba Nata Ndrawati. Panjenengan damel geger negari Amarta. Dikangkan. Dikangkan sinten? Dikongkon dening anak Prabu Duryudana. Kon mateni para Pandhawa.
kok gelem. Gelem aku. Bagi wong tua apa bocah? Wong tua, bocah sebenarnya kan dadal ke. Tenar rakus. Wong tua kok kurang gawean ki mau nek nganti bapak Werkudara tekan Tanjungan. Nom. Nek nganti Abimanyu cilik loro gede tekaning pati sing tak ajar dudu sapa-sapa ning kowe. Meneng wae iki jebul semaput. Deke Kang, deke. Wungu yang. Antase ngomong ya men ora tases-tases. Aku nek tanganmu obah ki aku wis tratapan. Kok ngantos kados mekaten. Aja ngono Kang, ngutuk ora apa-apa. Dosa. Dosa apa? Pendhita kaya ngene kok marahi dosa. Ora dosa kok Antarjo. Ora dosa. Ayo nggo bancakan. Nyon sampun kan. Ngono kuwi, top tenan. Malah guyu. Lara Antasena. Duwati aku. Kowe ngerti ora? Ora. Nek ngerti tenan wis tak garap. Bapak Werkudara saiki ning Tanjung Anom. Goleki Abimanyu. Paman Janaka ning Tanjung Anom goleki Abimanyu. Wong piyai loro ku arep mateni Abimanyu, Mbah. Aku bingung. Aku bingung Antasena. Bingung perkara apa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana kon mateni Pandhawa ki carane piye terus aku dadi anak Prabu Darawati. Aku mikir nek Abimanyu ki anak sing ditresnani dening para Pandhawa nek Abimanyu mati. Heeh. Pandhawa mesti ora duwe kekuatan pepes Bayu Kang Tapis. Terus Pandhawa gampang dipateni serku ngono. Malah konangan Satpol PP loro iki. Gut penjenengan. Kang, opo? Golek gerobak loro, Kang. Harga ngapa? Gerobak engko taleni sirahe Durna karo sikile Durna. Gerobak loro dikon mlaku ngulon karo ngetan. Ngurak wetenge pedhot modar ke. Aduh, tidak berperi kemanusiaan. Aduh, wetengku mates ngono. Sing kene, mblana sing kene mblana. Nek nah, kene mrido ya uang. Mesti yakin kuwi ngadepi, ngarep dia tatatat. Aja Antasena, aja ya nger wis, wis aku wis kampo tenan ora tas-tas bapakmu. Yang mudurno ki wong tuane tok ajar kaya ngono kuwi kene. Anu jenenge iki gara-gara otak. Apa? Gara-gara otak. Kuwi lho sing sirahe kopyor kuwi lho. Gara-gara otak kok gara-gara otak. Lara tenan. Ah, tenan to. Wis to Darja. Kang golek opitik. Engko ngopo? Arep digoreng apa? Ora. Golek opitik sing akeh, Kang. 10. Engko ngopo, Dimas? Karo beras sak gegem. Dikawake kuwi. Durna engko diklekarke, sikile tindai watu, tangane tindai watu, beras dimyur-myurke ning mripate. Pitik 10 culke ora notoli matane. Matane picak. Aku dadi tukang pijet. Aja Antasena. Aja. Apa golek banyak? Sedikit. Banyak 5 ngono Durna plotroke kathoke. Terus gon kuwi dikai kembang. Ora disosor. Aduh. Aku ngrasake wis linu Antasena. Iki terus dikapake Kang, tutuki, tutuki, bondo tangane gendong. Asik. Aku digendong ya ana. Gendong ning dijotos. Wis ta, wis. Aduh. Antarja, wis antarja. Hei. Ora kaya ngono kuwi. Kudus. Antasena, Cabagus iki kepala kepalane Eyang. Nanti tas. Gendong Kang, yo. Terus dalan jotosi, yo.
Terus harga nanti aja dipasrahke polsek lho. Ora. Aku wis trauma entek ana. Ya laki-laki. Asa sama terus meneng wae terus raine mlumpuke. Aku wis pegang nganggo pecis. Aku rekoso tenan kowe kira. Gendong dituduki sirahe ya, Kang. Ayo kene. Kene. Iki kok munggah dhewe karep sapa? Aku sing ngunggahke. Aku kuwi nang munggah dhewe. Nek munggah, nek munggah-munggah dhewe nek medhun didonki aku kuwi nang nyaming dikipake. Wis. Karo dijotosi, Kang. Ulu ora kena. Aduh, syukur kowe kena janggutmu dhewe. Kualat karo wong tuwa. Ora penak rasane Diman. Ora penak piye? Lin le digendongi ora penak. Dhewe rono, penak nek dhewe rono. Ngantem pas nggon cengkel. Dadi mripate kono sok per. Tak madhep dhewe ben per. Tak senggarake kok nek aku ki. Nek rai kurang cengkel. Apa aku yo ngakoni salah kok ya. Ha ngono kuwi. Karapianto sing ora ngono kuwi ana ta sedha. Engko aku tak gajuli saka mburi. Ya aja ngono. Nganggo gajul barang aku digendong kok nek gajul mung cendhak. Kang, piye? Kakang karo tak uyahi. Engko durna kono omong ning ngarepe Kakang Roco nek dheweke sing dadi Kresna. Nek ora gelem buanting ing apa? Yo. Matuk Dimas. Aku yo matuk. Aduh. Wis ora iso piye-piye iki wis. Are ngopo iki wis ora iso kumbi wis ora iso. Wis ora iso selak aku bakal. Wis disambatke sapa-sapa ya wis ora kudal babar blas iki. Aku kudu nglakoni 20 sasi iki aku ora kaya ngene kok ya. Terus langsung meneng wae wonge. Ayo Kang mangkat. Ayo Kang ngoyak karo Kakang Garo Kaca. Iya Dimas. Ngopo? Abimanyu wis ora iso disanak. Abimanyu wis ora iso disanak. Dianggep seduluran dhewe wis ngina karo pasuryaning Para Pandhawa. Gawe wiranging Para Pandhawa. Terus arep tok pateni? Yo. Mun didhawuh timbalaning Kanjeng Rama. Nek Abimanyu mati terus jebul sing akon mateni Abimanyu wujude Kresna mau dudu Kresna tenan piye? Dimas. Kanjengmu Ndorowati ora bakal apus Krama. Saiki wong apus-apus ki ora nyawang derajat pangkat. Oke, mong pangkate dhuwur seneng ngapusi pirang-pirang. Oke, kawula cilik sing ora duwe ning malah ora sok ngapusi ya pirang-pirang. Aja sok mikir derajat pangkat perkara ngapus-apus. Dimas kok iso matruh ya mengono dasarmu apa? Sing dadi Kresna dudu Kresna tenan. Sopo? Eyang Durna. Apa iya? Kowe do omong yo. Apa Dimas iso mbuktekke? Kang, gorene Kang. Mudar mbok men. Tangi. Tangi. Jam pira? Mun tangi malah takon jam pira. Aku ora mlebu antas. Kata aku teles. Tangi ora tangi gak gejrik cengelmu. Antar jogi ya tenan. Nunggu kewang toki mbok ya nuk. Lungguh cuk. Eyang menika kursinipun nek ngono lho. Kok mabut? Untung balungku balung tuwa. Gacut kaca. Eyang,
Aku Gatot. Nggih. Menapa yang tumindak kados mekaten? Tumindak apa? Wis asa. Air mataku sudah asa. Omong. Iki lagi omong. Omong ke susu-susu ora. Menapa yang ingin dados sinuwun Dorowati nggih Siwa Kresna. Ayo gawe jujur. Jujur ora apa-apa. Jujur malah kepenak. Ayo jujur. Iki arep jujur. Oh, dos pundi? Iya, iya dados sinuwun Dorowati. Menawi ngaten panjenengan ingkang dawuh supados Kanjeng Rama mejahi Abimanyu. Gatot Kanjeng, aku minta maaf Kanjeng. Aku kilaf Gatot Kanjeng. Aku njaluk ngapura Gatot Kanjeng. Mangel to Kang rasamu? Tutuke wae ora apa-apa. Kaya ngono nek diampet iso mari lever lho. Sing diserang ati lho. Nek kira-kira duwe ganjelan langsung brus ngono wae ora apa-apa malah terus los, malah pikiranmu kepenak. Heeh, ora apa-apa, Kang. Heeh, aku tata. Oh, kurang dhuwur. Wis gawe wis malah ora apa-apa. Gawe wis. Ngantos kados mekaten Kanjeng ya mento. Datengku mamah Abimanyu Kanjeng. Aku himbo kanjeng kanjeng. Aku salah Gatot Kanjeng. Panjenengan mboten ninten menawi saged tumindak ingkang kados mekaten Kanjeng. Aja Gatot Kanjeng. Aja ya Gatot Kanjeng, tanganmu ki kaya wesi. Gatot Kanjeng, aja ya. Kanjeng Rama sampun bidal wonten ing Tanjung Anom. Dan burung Abimanyu badhe bejah Kanjeng Hyang. Aduh. Gatot Kanjeng cendol dawet. Piro Gatot Kanjeng? 500-an. Enggak pakai mangkok Gatot Kanjeng. Tangki. Terus Kang mene dan sisan. Kuwi diajar wis cendol dawet kok saiki wis mesti arep edan kuwi. Kang, oh Dias. Tak jaluk Kakang nyambut gawe. Iya. Gelem ya Kang, gelem. Bapak dioyak nganti kecekel. Bapak iki nek mlayu bantre ra jamak-jamak. Bapakmu tau juara lomba lari. Aku ki salah apa to? Sing ngomong garuk kosok, nomorku durung tau juara lomba lari sapa. Biyen ya ada jaman pendaftaran siswa saka 5. Musuhe Kurupati kalah playon. Saiki Kang, saiki Dimas, saiki mangkat to. Yo. Mabur kaya ketepon pancatan sirah. Mestakanipun yang niku kados undak-undakan. Oh ya remancat. Nah, nah. Bungainya. Gendong neh, Kang. Piye Dimas gendong neh? Dimas arene ndi? Iki engko kon ngomong ning ngarepe Bapak Werkudara. Nek ora gelem ngomong ning ngarepe Bapak Werkudara ora iso ngrampungi banting neh ning dalan. Yo Dimas. Mararyo wonten dawuh nggih anak Prabu. Rumaos bingung manah kula. Dene sampun kula itang sampun wonten Sabtu hari kelenggan ninggo dinten sak mangke menika. Bapa Panembahan Durna dereng ketingal sowan wonten negari Ngastina. Monggo piyambakipun sampun sagah badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Kuwatos sing manah kula menapa inggih badhe kasembadan menapa mboten bapa Panembahan Durna anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Nuwun sewu nggih.
kula menika srawung kalian Kakang Perembahan Durna menika mboten namung setunggal kalih dinten. Namung sampun tetaunan lan kula ngertos jawi lan lebeting Begawan Durna. Estunipun Kakang Perembahan Durna menika sanes pandhita kawruh wedha tuwin kebatinan. Nanging Kakang Perembahan Durna menika madeg Brahmana karana anggenipun nggadahi kasekten ing nglinangkung. Sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter. Langkung-langkung Pandhawa menika madeg dados siswanipun Kakang Perembahan Durna. Mila mboten nama aneh. Menawi Kakang Perembahan Durna menika ngertos keringkianipun para Pandhawa, kula kinten paduka mboten perlu kuwatir. Penggali paduka mboten perlu kuwatos. Jalaran tumrap ingkang bapa ing kepatihan Kakang Perembahan Durna sakmangke sampun saged mejahi para Pandhawa, namung kemawon dereng kepareng kundur wonten negari Ngastina nggir awan wonten dawuh kula mboten kepengin sampeyan menika dados nayaka ingkang atur sampeyan ngenaki dhateng penggaling ratu. Kasarane napa sing mangendikake ora padha karo kasunyatane, mung betahe entuk pangalembananing Duryudana. Menawi saestu para Pandhawa sampun tumekining mejah, menawi saestu para Pandhawa sampun sirna, kenging menapa Bapa Perembahan Durna tumboten kundur wonten garing Ngastina tumboten ngaturaken kewandanipun Pandhawa menika ingkang dados petanganipun ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos kininten Kakang Perembahan Durna menika ingkang dados sabab musababipun Pandhawa pejah. Mila tumunten mbok menawi sawetawis semene wonten negari Ngamarta nggir, nanging kula nuwun pitados dhateng ingkang bapa ing kepatihan, panjenengan mboten perlu kuwatir, panjenengan mboten perlu nggadahi pamitang ingkang mboten-mboten. Sakmangke kula tetepaken menawi Pandhawa sampun sirna margolayu saking tanganipun Kakang Perembahan Durna. Kurawa namung kantun ropian-ropian suka-suka parisuka mangun sukaning mananggir anak Prabu Ngastina dereng ngantos parisuka men balwacana. Kasaru pelajaripun Bambang Swatama ingkang mlajar-mlajar bletek-bletek sang katebian, sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Tomo melayu-melayu eneng opo ngaturaken ketiwasan diwaji nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama Begawan Durna. Anggenipun nampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina supados rana pejahing para Pandhawa, nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke ketingalipun badhe kasembadan, nanging sakmangke Bapa Perembahan Durna anggenipun sesinglana Tandrawati kadenangan dening pun Antasena miwah Antarja. Satemah sakmangke tiyang sepuh kula dipun ajar turut margi sinuwun paduka kedasaken milujengaken dhateng Bapa Perembahan Durna tiyang sepuh kula diwasi. Saniki sampeyan ajeng guneman apa? Saniki sampeyan ajeng guneman apa? Swatama cetha-cetha matur wonten kajenganipun Duryudana nek Bapa Durna kecepeng dening para Pandhawa, malah samangkiripun piloro dening anak-anak Pandhawa. Sampeyan wae iso ngaturake nek Durna iso mateni para Pandhawa, ketok banget. Sampeyan iku menungso sing golek pendhok supaya ketok ngaturake bab sing ora nyata marang Duryudana men entuk pangalembono. Saniki sampeyan ajeng guneman apa? Saniki sampeyan ajeng guneman apa? Estunipun cukup. Kula ora butuh omongan sampeyan, mang pikir urip dhewe sampeyan. Mila bincang meli menika menawi paring pangandikan menika kedah jumbuh kalian kasunyatan to paman. Panjenengan menika nuwun sewu. Kula westani kewanen wong durung ngerti kahanan sak nyatane kok matur yen Pandhawa wis tekaning pati. Langkung-langkung jalaran janjanipun bab ngaten menika kala wau menika karena ora cocok, kula menika ora matuk, kula ora gatuk. Lah nek kepengin mateni para Pandhawa mbok ditantang nyododo ndi dodok. Ora usah dadak utusan Begawan Durna, kon mateni para Pandhawa.
Pantemanipun ampun kados mengaten. Menika mangke menawi Durna dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Terus ngaku yang sing ngakon materi Pandhawa menika anak Prabu Duryudana, panjenenganipun paman menika ra mbebangeri kabeh jenenge wong Astina to. Karena sing ra melu apa-apa wae melu ala jenenge. Inggih, wis kula mboten gunaman karo sampean. Kula mah gunaman karo wong blendra-blendri kaya banyu tumang godhong sithik. Yayi Prabu Ngastina sampun duka yasin wae kados mekaten menika. Lajeng kula kedah kados pundi nggih. Mang pikir dhewe kahanan sampean ora butuh pikirke sampean lho. Pripun paman? Santai wae. Ora usah kemerungsung. Panjenengan malah dipun dukani sinten-sinten. Aku ki wong santai kok, Ton. Seneni ya ora apa-apa. Wong sengit karo senggune iki nek wis aku matek aji, le sengit ki ming sedina rong dina. Engko bar kuwi tresnane ora jamak-jamak. Contone kakangmu anak Prabu Duryudana kae. Kae ora iso pisah karo aku. Wis to, nadyan patine sesuk mesti bareng karo senggune. Percaya karo aku. Panjenengan mriku kok ya enak wae nglakoni lelakon kaya ngono. Enak wong gawe gula kok ora enak. Ngendikane kok malah tekan ndi-ndi. Kula nuwun, kula nuwun, kula nuwun. Kula nuwun. Ilahe Ngastina eneng dayoh kae. Nuwun sewu, menika sinten? Kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Lho lho lho, mangke riyen. Kula menika sanes Nalindra Ngastina, nanging kula menika tiyang angka kalih wonten negari Ngastina, kula menika Patih Sengkuni. Oh, ladan. Patih Sengkuni. Inggih, kasinggihan. Panjenengan Nalindra saking pundi? Kula Nalindra saking Silo. Kula Prabu Wagiran tumeka Praloyo. Prabu Wagiran nggih kasinggan mekaten kok braok. Arepa braok menika mantan duka. Oh. Arepa braok menika mantan panci dados watak wantu. Watak wantu menika sagedipun ical menawi sampun sirna margolayu. Inggih, inggih, inggih. Kula kula wonten pundi menawa mboten gadahi tata krami kula menawa mboten gadahi tata krama unggah-ungguh tempu pundi bengak-bengok ngantem menika. Ning pancen dados watak kula kajengipun tiyang sanes menika ngarani kula edan mboten napa-napa sing penting kula tetep edan. Sami mawon. Nggih, nggih. Kersanipun madosi guru kula. Lho, gurunipun sinten? Kula menika siswa ingkang nembe tinampi dening Begawan Durna. Dinten menika dipun janjiaken kula menika nampi ngelmu-ngelmu saking Begawan Durna. Nanging sareng kula tuweni wonten Sukolimo durnanipun mboten wonten jarinipun sowan wonten negari Ngastina. Begawan Durna wonten pundi Rekinopati? Nuwun sewu, Kakang Durna sakmenika dados pesakitan. Lho. Liripun dipun utus anak Prabu Duryudana mejahi para Pandhawa bidal sakmangke kecepeng anak-anak Pandhawa. Mangke riyin. Begawan Durna kok saged dipunutus mejahi dhateng para Pandhawa menika Pandhawa lepatipun menapa? Mboten luput, mboten kleru menika dados mungsuhipun anak Prabu Duryudana. Lho, piye kowe? Wong ora luput ora kleru kok pendhita kok gelem mateni wong ora salah menika? Nuwun sewu. Wah, lah nek ngaten kula suwita Begawan Durna menika klentu, klentu. Inggih. Kula menika pengen suwita pendhita sing ampuh, pendhita sing resik lahir lan batine. Ning jebule kula suwita lan kula entuk formulir pendaftaran menika. Klentu. Wah, getun kula. Ning sampun dipun tampi dados siswa. Sampun lajeng medal mawon. Nek patrape Durna kaya ngono kuwi, senengane nglarani karo wong sing tanpa dosa, dikongkon karo ratu gustine. Dumeh ngiyup ana negara Ngastina, dikongkon tumindak ala kok mangkat niku nuwun sewu nika dudu patrape pendhita. Nek kudune pendhita Durna nika ngelingke, ngemutke karo ratu gustine sing kleru dalane. Lah kok malah ngeraja ngono edan kula salah kula. Kula salah kula mlebu wonten pawulangan. Getun kula. Bareng Rekina Patih kula ajeng wangsul mangke riyin sampun kesersa wonten mriki dinggo gayeng-gayeng nek mboten nanten sing bengak-bengok ndak ora pati ya gayeng mekater mekaten ning nuwun sewu perkawis panjenengan menika anggenipun suwita Begawan Durna menika klentu monggo
ning tetep dadi siswa Soka Lima. Siswa Soka Lima, nggih. Durna diajar kalih namine Antasena karo Antarja. Dipolo turut dalan. Kula ya gumun, kula weruh dhewe. Mengajar Durna iki kok dadi nyangkut-nyangkut ke siswane sing anyar. Maksudipun nyangkut-nyangkut ya pripun? Mau ngajar karo Durna kok dadak purite sing anyar disangkut-sangkutke. Ngenten iki. Sirahe Durna diduduki, mati kowe Durna. Kowe wong sing tumindak ora sak mestine mesti mati neng tang negara Ngamarta. Ayo. Nek perlu omongno siswa-siswamu kon ngeroyok Antarja Antasena. Aku ra wedi. Iki Antasena sing bakal ngajar karo kowe. Ayo, omongo wagiran ngono. Omongo siswamu anyar jenenge wagiran jejekane nang kene. Omongo. Panjenengan jenenge disangkut-sangkut. Mangkir yen, mangkir yen. Kula niku ora ngerti apa-apa jenenge disangkut-sangkut. Le nyangkut-nyangkut ngendika ngenten niku. Omongo wagiran kana. Nonton wayang ranggo rokok cah tipis. Ming paitan abab tok. Biasane ngekeki rokok dalange kok blas ora. Wis tipis uripmu wagiran mun ngenten niku. Ngenten niku le omong. Asli kula mboten ngapusi. Ayo nek pancen kowe kewagiran kon tekan kene, tak jejekane. Sampean ditantang wonten niku. Lho, kula ora ngerti apa ditantang. Perkarane ora perkara kula mbelani Durna, ning perkara harga diri kula. Ha nggih. Kon gawe cerita wasis kak ma. Wah, jan semenjan kok malah adu-adu wong kono kono adu wong kene. Wis ta. Ayo saiki sangu tromos. Nggih. Karo nggawa panganan. Nggih. Nggawa kloso, ngelar kloso, gawe kopi, maem karo ndelok wong gelut. Oh nggih. Ingin dados sumbering perkawis paman sengkuni. Wis ta ora masalah, tak tanggunge dosane, tak tanggunge. Mbah Kartomar. Satriya Malang kadhak ning ngarepe Prabu Gendro Suwarawati. Lho kok malih? Biyen cilik-cilane jenengane Wagiran. Gedhene Gendro Suwarawati. Sapa iki? Antasena. Sapa? Antasena. Antasena. Iya, kowe sing unek-unekke karo aku kowe. Aku salah apa? Aku luput apa? Perkara arek nglabrak karo Begawan Durna monggo, monggo. Kuwi dudu perkaraku. Pancen bener aku siswaning Durna ning anyar. Aku ora ngerti kentang iki lakon pojok lere teng kanan. Lah kok dadi kowe ngunek-unek karo Prabu Gendro Suropati aku salah apa? Piye, Kang? Tanduki wae di Mas. Nek kira-kira bondo kalane diajar wong loro. Kowe muridé Durna to? Iya. Kowe ngunek aku to? Kowe ngantem Durna. Ayo omong wagiran. Ayo kon rene wonge. Wagiran iki musih siswamu anyar to. Tak jejegane. Kowe muni ngono to? Oh, oh, oh. Wah, setan kowe iki. Kowe pancen menungso ora tatanan. Aja kok sambung rapetke Durna karo aku. Kowe dudu perkaraku. Kowe nek nglabrak Durna ya nglabrak kok. Ning aku ra trimo. Perkara aku mbok unek kaya ngono kuwi. Aku ning negaraku ki ratu tanpa tandhing. Wis rampung Kang. Toka Pak Dimas. Lah aku ki iso ambles bumi rak sisan tak pendem to wonge. Lah wis terus mati to ora gedabikan. Lah iki kok perang terus apa? Ora sanggup perang awake kesel kok. Kurang perang apa? Wayang iki jane ora butuhke perang ora apa-apa, sementing iso mendramatisir cerita. Iya Dimas. Ayo ngoyak Bapak, ayo tak tutke. Eh, kusik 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 kusik. Aja muni sik. Isih ono kata-kata isih. Durna neng ndi Durna? Tak taleni neng uwit galu wae. Wah, aku wis kuwatir ngono nek ucul barang dipucuk pohon cemara. Mbah, ngapa? Arep ngantem apa piye? Nyoh.
Ya wis nek ora apa-apa aku nilai kowe kok. Aku ya wis mulai rada kepenak awakku. Ya aku digawe ra penak. Mbok saiki wae. Neng kono kok Kang wong e ra apa-apa. Burung kutilang berbunyi. Kok malah nyanyi di masku ge edan. Edan malah ra apa-apa. Wis ben nang kowe. Berdiut-diut. Gendong neh Kang. Yang apa? Monggo kula dindong. Ayo. Gendong kok emah. Karo dituthuki ndak engko kurang. Oh iya. Aku wis pasrah kok antar jo. Bangga ya wis ora iso. Arep kumbi ya wis ora iso, arep selak ya ora iso. Wong iki nek wis ora iso apa-apa ki anane mung pasrah. Inggih Kanjeng Yang. Nah ngono kuwi. Karo gegem watu. Ben gek sisan. Kowe. Dijak ngoyak bapak Kang. Iya Dimas. Kanjeng Ibu ndadosaken kagiat rawuh sing manahipun ingkang putra dene paduka Kanjeng Ibu rawuh wonten ing kasatriyan Tanjung Anom. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya ya nggir. Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Ibu tanpa nono kula pun dinggo jimat. Ibu Roro Sri Kandi, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Batu-batu, batak tompoan. Abimanyu. Orang lan pangestu ibumu tanpa nono ya, nggir. Lho pundi nggo jimat paribe dayana ning kasantosan. Kula ngaturaken bekti. Ndarawara Sembadra. Iya, iya. Semar ndak tompo. Ndarawara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Batu-batu, Pak, Semar tak tompo. Kula ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Nolo garing tak tompo. Ndarawara Sri Kandi kelataran bekti. Iya iya nolo garing tak tompo. Lu ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Petruk tak tompo. Ndarawara Sri Kandi bekti kula. Batu-batu Pak Petruk tak tompo. Lu ngaturaken bekti Ndarawara Sembadra. Iya Bagong tak tompo. Kula nyuwun sak mangkon Ndarawara Sri Kandi. Batu-batu Pak iya iya. Tak tompo pangestu ku tanpa nono. Nggih sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe. Abimanyu kaya ngene rasane wong kang kabondo marang rasa kangen marang majaku jejering ibu ingkang ora bakal bisa dipisahake nadyan ing swasana apa wae ya omonge mane rasa kangen ingkang ndak gembul sayekti keregetan marang pasumpenan ingkang wis ndak lakoni kula ora kandhe kanyono-nyono oneng dino anggoro kasih pun ibu nyumpeno lamunat majaku nite bayi tolo layaran orang ngerti sangkan paraning bila ikat tempu yang banyu ingkang beno wakasan ponang bayi ton jomplang dine kulup Abimanyu katra ing banyu gede wakasan kendang kapra condang pralambito iki opo wardine ngir katren jo rawing sangar jono gagyo kagak kang samyo mulat Mulat moro sang Arjuna smunyakan kamanungsan jengparan rawuh ana ing kasatyan Tanjung Anom aku ngaturke sembahku katur ibune kula ndak tampa kula ngaturake sembah mabek kula kunjuk pangeran Nyaya Sri Kandi ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana mumun ninggo jimat paripe ana apa Kanjeng Paran dene Kanjeng Paran teka rawuh ana ing Plongkowati ing Tanjung Anom semengko pengawak bodran damar sasi Sembadra ana dawuh apa ora weruh marang anakku lanang Abimanyu Abimanyu menyang endi Kanjeng Paran panjenengan kuwi apa sing mbok pirsani Atmajamu lanang Abimanyu lenggah ana ing pepungkuraning Kanjeng Paran kuwi lho anakmu kok nganti ora prisa sing diprisani apa
Abimanyu kula wonten timbalan ing adawu Kanjeng Rama. Ora nyono babar pisan lamun sira atmajaku mapan ana ing kene. Nembe kemawon kula badhe ngaturaken sembah kelawan Kanjeng Rama, ora susah ngaturake sembah. Ngertia kula lamun praptaning wong atu amon ing kasatriyan Tanjung Anom. Yekti ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu ing Indraprasta. Lamun wakmu bakal paring ganjaran kelawan sira atmajaku Abimanyu. Lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken dene Kanjeng Prabu badhe kemarang paring ganjaran dhateng kula Kanjeng Rama. Ora usah dadak perlu takon sing baku ganjaran mau tampan ana menawi tetulo mekaten kula aturi maringaken Kanjeng Rama. Samangke kula badhe nyuwun mriksa kaliyan Wa Prabu piyambak menggah menapa ing sampun kula tindakaken nya tampan ana bocah murang tata. Sangkan parane lha kok dadi Abimanyu dicempalani karo wong tuane Kyai Semaraja meneng bae Kakang Semar. Mono kawan ayo. Ayo kok yo. Kula salah menapa. Pramara remangsa ngambrengeng kadhi karunaning kaswase dosang gandha astrat mojo longleng lalu mangulati. Wah, jlambrong. Luwe dhisik tekan Tanjung Anom. Wah, Abimanyu wis mbok ajar. Jlambrong, sing duwe kewajiban mateni anakmu aku dudu kowe. Kanjeng Rama. Sewisa kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Gathot. Eneng apa? Nyuwun pamunten. Kula aturi nyandhet sawetawis menawi badhe katindakaken dening Paduka Kanjeng Rama. Ngemutana bilih Abimanyu menika putra Paduka piyambak. Tur malih kula sampun ngawuni ngani piyambak kelamban ing nglampah wonten negari Ngamarta. Kacariyos ingkang paring dawuh Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati nanging sejatosipun menika sanes Kanjeng Wuh Prabu Ndorowati. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Kaya jombelani adimu Rama wonten ing badhe paring seksi dhateng jengandika Kanjeng Rama. Caedan Antasena, ngopo? Aku Pak sing iso mbuka wiworo pepeteng negara Ngamarta. Apa sing ndikake Wireng mau jatine usuk ora saka ngendikane Wireng. Sapa? Nek bapak tak kandhani mesti ora percaya. Sapa Caedan? Sing dadi Siwa Ndarawati mau ora liya kejaba amung gurumu. Guru sapa? Eyang Penembahan Durna. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aja main pukul. Aku ki ngomong kaya apa anane kok bras. Yen pancen wis iso ngandhake kudu ana buktine. Kang gorene, Kang, menungsane. Durna e bapakku. Rame iki dadine. Ayo, arep ngopo kowe?
Durna bapakku ngerku daraya kowe kok dadi kaya ngono rupamu teng penjoto ta iya diajar anakmu Antasena Jaedan ayo gek ngaku ngono anak-anake do dadi korban kowe iki ngaku wo iya ya gewes mau nek bareng aku gek mangan bakso gewes aku diturai wo turai rasa khawatir tak pesen ge pisan ngono anggomi bodoh kok perintah ranggomi bareng Werkudara, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Njaluk ngapura piye? Apa sing diomongke anakmu Antasena iki bener, Nger? Aku diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning Panjawa, mula aku terus gawe karti sampe Kemembo Nata Ndarawati. Sing tak angkah patine Abimanyu dhisik Werkudara. Wah, isin aku duno. Wis bapakku cetha metu le dadi muridmu. Ora mungkin wong ijazah isih tak gawa. Ijazah dengkulmu melonsot ora. Kang, opo di Mas? Nang ndi kowe? Karepe piye? Durna digawa. Engko nggo bukti karo Paman Janaka utawa pemunden Pandhawa liyane. Yo. Kakang Garukaca nyegato mak cilik ning ajara Dimulanang. Yo di Mas. Sah melu-melu. Ora perlu mergane apa? Beto-beto panjenengan kula menika mboten gembol kula menika orang lair ke Abimanyu ning Abimanyu kaya anak kula dhewe. Panjenengan menika bangeten. Karo anake dhewe kok nyiksa kaya ngono janjane arti gapake. Piye, piye kebangeten sampeyan niku wong lanang bagus ning kok mentolo karo anake dhewe. Ora sah melu-melu, kudu melu-melu. Aku percaya kowe kuwi duweni kasudi biantan prabeda kaya aku jer kowe mbiyen tau dadi siswaku. Tanganmu antep tumiba ning dodo. Ning aku raja nganti gawe babak kulitmu. Kowe tak jemparing kuntal mbuh tibamu. Ora usah melu-melu perkara iki Wara Sri Kandhi. Paman kula trimut panjenengan sampun mentolo dhateng Kanjeng Ibu Wara Sri Kandhi panjenengan ugi mentolo dhateng pun Abimanyu paman mangke kula ing badhe njlentrehaken lampahanipun tetuka ayo seminggir iki perkara ni Janaka kaya wis ora duwe rai saka pakartine adimu Abimanyu Janaka wong tuwa sing ora iso nggula wentah karo anak estunipun rasah wangsulan namung badhe matur ora sah matur seminggir kula ing badhe duo datang kemari pun Paman Arjuna yen wani karo Janaka ayo ngajak apa kowe cah bagus
kula rumaos mboten lepat, kula rumaos mboten kelentu. Teka Kanjeng Rama mekaten kalian kula. Nganti kutah ludira. Wujudanmu dijempalani karo wong tuamu kula. Inggih Kanjeng Ibu. Kula kedah kados pundi? Wis ayo bali wae. Lunga saka Tanjung Anom golek slamet. Watake bapakmu kae kaya ngono, nek ora mlayu sing adoh kowe mesti cilaka uripmu Abimanyu. Sake ya, Truk? Ora pati ya. Truk. Nggo karo nggo ngaso, Truk, mosok playon terus. Iku aku arep ngadepi Ndara Janaka tak elingke. Wes sasane. Ya ya wis mlayu melu mlayu Ndara Warasembodra wae malah tentrem. Wong kaya ngono nek ora delengke karepmu lho aku sing ngandani lho. Nek ning opo-opo aku ora tanggung jawab. Lah nek ndi arep melu Ndara Warasembodra. Mlayu lunga saka Tanjung Anom karo Ndara Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka sangganan dhewe nek ning opo-opo. Sik tak omong sik. Urung-urung kok wis dices. Kowe arep ngopo? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok mlayu, mlayune nendi? Kula ora ngerti. Terus sampean kudune eling. Ndara Abimanyu niku putra panjenengan. Kok mang cempalane niku lupute napa? Lupute napa kula tak takon. Mbok yo sing sabar. Panjenengan niku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak-plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wonge mriko dituntun kali Ndara Warasembodra. Ah sampeyan ning ngajar kali Ndara Abimanyu yo peng-pengan kok. Nggih mpun. Piye, Gong? Ora sukses. Asale kono nganggo ngantil bareng kok. Ah males, males ndasmu kowe. Karo bendoro e males mangsane. Nosmu bang wangaruno kadine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panco madeg pertapan Widara Payung kang ginare wangsit pindho kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone Widara Yaksa wonten dawuh penemban Widara Dewa pancen sing tak caketake mak oneng ngersaku ya mung sowanmu iye piye wigatosipun jaran dina iki dina ingkang wis ditentokake kaya wis purna darmanku nggonku dadi brahmana ya mung iki jalarane apa aku kok durung iso nggagapi saenipun dipun tenggo kemawon penemban Toto laruto saking kudha sang kuru kula yen amutusa sang sri Gusti Ayu Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Aran Kuwara Sembodra Perembahan iki pertapan ngendi? Menika pertapan Widara Payung. Kula Begawan Widara Dewa menika cantrik kula Widara Yaksa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar? Perembahan, perembahan aku nyuwun pengayoman. Aku dioyak-oyak karo bojoku arane Raden Janaka. Garwaku nyempalan niat majaku ya anake dhewe Abimanyu ingkang ana ing pepungkuranku iki nganti kaya ngono wujudane penemban aku nyuwun aku delikno aku singetno penemban supaya slamet saka ya kuwi garwaku Raden Janaka waduh kula mboten saged lire kepiye sabab
kula nembe dipun timbali dening dewa krana dewa sak mangke badhe ngawontenaken upacara. Upacara apa? Upacara badhe nyemplungaken titah wonten ing kawah Candra Dimuka. Titah menika kalih pawestri lan jaler. Lupute apa titah mau teko arti cemplungake ana ing kawah krana dawah wonten ing kayangan ngrisak pepasreneng kayangan. Nuwun sewu penemban, sing jeneng tiba mono janjane ora iso diluputake mergo kuwi katindakake kanthi ora sengaja. Tembung tiba lan nibo kuwi beda. Yen nibo kuwi tegese pancen disengaja bakal ngerusak kayangan, nang yen tiba rak ya ora sengaja, mulo ora iso diluputake. Ning dewa tetep nglepataken. Kosek banjur titah loro mau sapa yen penemban preso. Sabdaning dewa ingkang kula tampi setunggal jaler ingkang setunggal pawestri ingkang setunggal nami Raden Gatotkaca ingkang setunggal nami Dewi Wara Sri Kandi jelek dadi buta sang wara sembut. Gatotkaca kuwi anakku, Wara Sri Kandi kuwi dulurku, wedok Abimanyu. Kowe tak titipke neng pertapan kene, kayangan ora balekke wong loro sungsang bawana bali. Wonten menapa teko sak jawining kayuwangan katingal gegel. Ah. Perkencong Warudaya pak pong Bu Bolo ngalicade sapa sing gawe? Wonten yaksa, Di. Wonten yaksa inggih. Ingkang ngamuk punggung Suratantoha Nirbaya Nirwikara. Pepasen ing kayangan dipun rusak, dipun obrak-abrik, sumbar-sumbar. Menawi titah kalih Sri Kandi kan gak kanca mboten dipun wangsulaken. Ah, sajaipun yaksa menika badhe ngamuk wonten ing kayuwangan, Di. Iki sapa? Cetha kowe dewa sing peteng jagatmu. Ora iso nyawang karo aku. Teko dadak takon karo wujudanku, Bathara Guru. Ora usah takon karo aku mara gage dulurku wedok Wara Sri Kandi karo anakku Gatotkaca balekno. Ora mbok balekke njaluk. Cara kepiye nggonku ngobrak-abrik kayuwangan? Nah, dalan menika Sembadra menika. Kakang teko saged dados yaksa. Weh, Sembadra menika ya iso dadi buta. Hah? Sembadra ya kuat nyewa sandangan buta. Lah mripun ora dadi buta? Salah apa, lupute apa? Yen Sri Kandi karo Gatotkaca kuwi tiba ana ing kayuwangan mergo kena panahe bojoku Janaka. Wong tiba ora kena disalahke dumeh ngerusak pepasreneng kayuwangan. Yen pancen niate nibo kuwi jenenge disengaja. Nek yen tiba ora disengaja. Wong ora sengaja kok tok salahke kuwi mung mergo kowe gedhing keburu sengit karo titah sing tiba ora tok balekke tak jongkeng kayuwangan Suralaya. Kita wani karo dewa sing naweteni apamu guntur geni guntur angin. Badra yaksa iki sirnakno legane nganti kene. Pripun guntur geni guntur angin ping drap-drup. Mboten wonten ngengingi kalian pun Badra yaksa. Mboten temomo, Kang. Ah, mestinipun mboten temomo. Ah, pripun?
Nah ingatan tetep kulo ngakoni keunggulanipun Bodroyakso. Inggih, unggul 1-0. Kakang Trotombo sampun ngados mekaten, ceket-ceket kemawon. Sri Kandi kalian garu koco badhe kula wangsulaken wonten ing Janaluka. Kita ya kudu bali marang Janaluka. Yo, janji ngapusi aku munggah neng kayangan. Saking godha sangkara kala yen amutusa sang sri sampun Gusti Ayu wis penemban ya iki wara Sri Kandi ingkang wis ndak boyong saka kayuwangan batobat Kyai Putri kok sentosane kados mekaten salajengipun anak kunendi ingkang putra sampun mapan wonten ing pertapan panjenengan boten perlu kuatos yen ngono penemban sing tok openi aja ming anak kuning mbokne openana. Piye Bodroyakso? Angge-angge orang-orang ora melok gawe melok momong. Ning ora apa-apa kanggo nyelametake sugenge Wara Sembadra Dewara Sri Kandi Gusti Ayu monggo panjenengan kula tampi. Aja mengbok tampa dadi abdi penemban, aku tak suwita selawase urip. Kula ingi bari suwita selawinipun gesang. Piye Bodroyakso? Wah, menika kanugrahan. Dipun tampi penemban. Oh inggih, kula tampi. Ning yen menawi wonten dukanipun ingkang garwa, ora usah wedi wong aku wis dudu bojone Raden Janaka menah. Anggene ku mlayune mriki. Batu bat bagong sing ngandani nek nang kene. Kowe iki mungsu apa kanca? Cetha kene iki digondole kok malah dikandani nek nang kene iki karepmu piye Bagong? Lah kula dicutuki ndase. Sembadrane ndi? Pisan ngoten mboten napa-napa. Tuk ping pindho niku wis kaya vertigo niku. Napa-napa malik sing ora malik ming gambar dhuwit. Vertigo kok ora malik kabeh. Kula kandhani. Bagong titen ono. Nggih rampung masalah iki. Kepruki watu ndasmu. Waduh. Ora tak melu iki weh. Ndak ngrekoso uripe Sembadra. Apa Sri Kandi? Ngopo? Sri Kandi kok ora basa. Basa iki apaku? Eh dudu apaku kok ndak basa iki apa? Kowe rak garwaku. Rak mau. Ning bar sampeyan iku nutuki karo si Abimanyu nyemplung karo Abimanyu kok ora sudi duwe bojo sing galak mah. Ya Kang Mbok ya. Iya. Aku ya mah duwe bojo galak. Ya wis ben. Iki ngopo, Gong? Duwe bojo sing galak. Ya wis ben. Sing ngomongane senak. Iki masalahe kono kok kowe nyanyi barang ki ngopo lah. Untune dikawati. Ah ya ben. Yen ngono kuwi wis pisah karo Janaka. Pisah ya ora apa-apa. Pisah ya ora apa-apa. Mung mergo pendhita tuwek keklek. Wis mambu lemah. Teko kowe ngrebut bojone Janaka ora mbok balikke. Tak gawe sungsang bawana balik kayuwangan Widara Payung kene gaglak limpah. Wah! Ah!
ning dening Sang Arjuna nalika semanten disabetake bantule calwujud raseksa nggih Raden Harya Setyaki. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ingkang dados yaksa Setyaki nggih. Pendhita mau sapa yen santrike kowe? Kula panjenengan pangling. Pangling kan kan wontenan pun Brahmana menika. Mboten pangling, panjenengan pun pun mboten badhe pangling. Aduh Koko Prabu ketiwasa. Den kok nyembah kalian kulo? Menawi kulo mboten nyembah, tartemtu kulo badhe kualat. Liripun paduka sesembahan kulo Koko Prabu sampun ngantos nguntang-antingaken dhateng manahipun Janaka. Koko Prabu Ndarawati kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk Koko Prabu lajalah. Koko Prabu dadak pewujudan Brahmana. Yektine aku dinawuhi dening para Jawata. Ya mung sing ngendi pangapuramu pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngampil. Tak candya ning Kancing Gelung Arjuna. Liripun kados menapa? Dadya syarat tumurun ning wahyu katentreman. Katentreman meneh. Tak cocok lho iki malah senengane mentahe. Temun dipun dikok ming katentreman pun tentrem tasih tentrem alih pun tentrem tasih tentrem alih tentrem selawas-selawase. Sesuk janakane ganti wae. Senengane mbedheki. Aku ming gumun Bagong kok iso maneka warna wahyu katentreman. Niku-niku sing niki, niku wahyu katentreman lahir batin. Oh. Sing winginane niku wahyu katentreman jroning dusun, ngadusun, desa ngadesa. Ana dewi dhewe wonten dhewe tentrem niku ora mung siji makno artine ning bermacam-macam. Iya. Ya wis syukur nang ngono. Koko Prabu dawuh kalian kula. Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klima Sada dudu aku wong pusaka tak asta. Dudu aku ning mbok menawa ana wong liya. Ah, nggih kula nyuwun kewelasan. Selamat. Tak kira arep dibanting meneh karo si Antarja. Oh, nggih. Bapa Durna, inggih. Ana apa Antarsina? Mimba kowe, Pak Di. Lho, mimba aku? Heeh. Dawuh karo bapak karo mak cilik sing nyolong pustaka Jamur Sima Sada Abimanyu. Mula Abimanyu mau diajar karo bapakne mergo cangkeme Durna. Oh, lha ta. Ayo. Bagong ora edan, Man. Ndara Abimanyu terluka. Mergo saka lambene Durna. Coba gong untuk lagi loro tak dupa. Hah? Sing endi loro? Wes aja. Mangap. Mangap. Kae, wah, nek kowe ora krowok nek kowe. Wedan. Pendhita kok trobo. Ngeri. Kok ya mentolo-mentolone nyawang untune Durna to. Sengit ae kula. Truk. Hmm. Lah iki truk sapa? Durna. Mosok? Nia. Loh, masalahnya apa nih kok turun-turun lagi? Ngandak ke, Nek Abimanyu nyolong pusaka Jamus Lima Sada. Kok iso? Membos, Siwa Ndarawati. Wajah. Duh, duh. Nanti loro cangkemku, Pedro. Reng, apa? Rene ora. Ngapa, dah ngapa? Ono Durna. Loh, Durna tekan kene ngapa ya? Anu ngandak ke Ndara Abimanyu nyolong pustaka Jamur Lima Sada mula diajar Ndara Janaka. Durna kowe. Heeh. Pak. Rene ora? Ha nang apa? Durna lho. Eh, penembahane enten apa?
Semar, aku nyaluk ngapura Semar. Aku wis berkata bohong. Aku wis ngucap ora bener Abimanyu tak dakwa. Nyolong pustaka jamus kelima sada Semar, aku seluput. Wah, sampean niku pancen. Wah, karmu piye? Karmu piye? Semar dicengki wing ro gareng. Gulune dicek diunggahke ngene. Aku seneng cangkemmu. Mangane cangkeme Durna. Ayo untu ora tatane jerite. Hah? Njuk dite. Harga kok mbok tuku es. Ya ini ora ana wong adol es, kaya ora, tak tusuk. Waduh. Oh kaya preman reng ora. Bapak Durna kondur. Nggih, nggih. Bincang mana sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit ya, Nyen. Inggih. Janaka. Wonten dawuh. Njaluk ngapura ya Janaka, aku sing salah. Bincang malih sampun ngantos dipun wangsuli. Ora, ora. Antasena butuh aku njaluk ngapura ya, Nger. Yo, bali ngono. Weh, aku tak mulai wis kebacut remuk. Iki akar mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igedu kok Igedu. Meresake otakku ki bener apa ora. Antar jago njaluk pamit ya. Yo, Mbak sing hati-hati. Petra njaluk pamit. Ninggali. Hm? Ninggali. Ora duwe. Ora duwe kok watu ndase. Ya. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 piye? Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Durna kok memperpanjang STNK sing ngono. Wis kene. Nyogom satu sidik. Makasih ya, Tru. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit. Ngantos 100 sowan, Mbak. Ngantos 100. Nggih. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Kula tak wangsul, kula tak wangsul. Petro, Nun. Kowe mau njaluk apa? Mau njaluk napa-napa? Aku ora seneng. Kowe kira wis diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi to, kowe iki to banget ndremis lho. Kaya wong rakopen. Ayo balekke. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak dibalekke. Aku mau tak kandhake Ayu Prabu Puntadewa dilareni lebu dadi ponokan karena entuk bayar saka ngendi. Nyetruk nggonku balekke sisan. Oh, balekke dhewe-dhewe ka kok. Mata tampani kok. Tulung si Asma melayu bareng kok balekke kok. Ora tok balekke titenono kowe tak sumpahi ora tentrem uripmu. Wong karo pendhita wis kaningaya kaya ngono kok isih dijaluki dhuwit kowe iki tegelmen lho. Petro balekke. Ora balekke ta ora tak paringi selawase. Balekke. Mbok ora ndermis kok. Balekke ngajar entuk nek ora njaluki dhuwit. Aku ket mau ngajar nek ora njaluk dhuwit. Wih kaget aku. Lagi ana arep jangkah wong apa? Mak slep ngono mak trata. Yo gong doyang. Aku titip bae titip ora titip titip ana yo balik kabeh. Petro! Aku wis keloro-loro. Wis Petro, wis Petro. Sik. Engko nek krungu wong kono dadi aku ngajar meneh. Petro, aku aja diajar. Ajeng ngundurke Arto. Lho duit apa? Lima ringi sampean wau. Aku ikhlas. Ning riko sing ra ikhlas. Pun go. Marai masalah. Ya balik ke dit. Kok teles? Anggo ngelap nguyuh mau. Aitan ora. Kula mboten nrimakaken. Wis rasa-rasa trima-trima wong bapakmu salah kok, Nger. Werku Dara arep ngopo? Ora wae tak sebleke barat. Wis ora usah. Sesuk kapan-kapan dinggo sing wigati wae.
saben bengi tok sebelah barat, saben tok sebelah barat, angin muntek piye? Wah, yo. Butuhe wis rancak, wilujeng nir ing Sambikala, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Yo.